Lah si Juminten iki ngomong arep rene ora telepon WA pun ora dibales jane nyandi nyasar omong arep mang ngomong empat mata yo apa to jane memang Rene harus ngomong apa? Ngomongnya memang harus ngomong empat mata. Jadi empat mata ki apa? Sampai mikir aku. Empat mata ki ya mbak. Dua ditambah dua. Piro kuwi? Ya nambah dua. Piro ya? Cek. Aha. Piro? Papat. Salah. Piro? Ya 10. Lah, kowe ngawur. Loro tambah loro. 10. Loro tambah loro. Lelek lorone ping 5. Wis 10. Wis ping 5 wae loro. Tambahin lintas. Setan. Oh, cedo. Ngawur. Alah, ada lomba. Apa ngapa? Apa ngomong? Sama dia ngomong. Eh, piye to? Masalah iki lho. Senang keluarga ku ya dan awet ngono lho keluarga ndi yo kan terutama yo karo keluarga bapak karo ibu apa keluarga karo bojo apa karo yo selingkuhan yo karo bojo ta mesti karo selingkuhan oh ana karo bojo to nggih Mbak Yu yo kita kan sebagai kaum hawa ini ya harus menjaga penampilan loh penampilan kan yes. Nomor satu terutama baju dan pakaian baju dan pakaian terus yang keloro cetok tak anu dhisik baju karo pakaian ki padha lho ya iya toh lah iya toh baju dan pakaian sama baju karo kata kok baju karo kata maksudnya terus sing keloro kuwi muka. Awak gak glowing. Piye carane ki glowing koyo glowing-glowing ngono kae. Yo carane yo perawatan to. Perawatane sing piye? Sing salep kan mesti larang yo. Yo sing murah-murahan ae lah. Dino joko artis. Kita kan kaum Hawa sing tinggi sore artis ngono to. Lek artis kan perawatannya kan ning salon-salon ngono to. Heeh. Sing pedicure opo kae sing senti opo kae penting donyoh iki opo lae. Lah ya sing scrap. Iya, scrub. Nah, kita ngangge skincare ae. Skincare iki sing piye? Pakai skincare iki opo? Skincare iki yo kaya iya cuci muka barang ini lho ini kilo nanti toh ini tas merah sebelah
Nah, iki skincare MS Glow. MS Glow apa MS Glow? Piye iki model MS Glow? Iki tenan mari putih. Iya, tenan dong, tapi kudu teratur dan juga harus sabar. Cara nganggo piye? Ora secara instan lho ya. Kosok kudu kira langsung cita. Instan. Mungkin bisa langsung kinclong. Seling glowing kayak jin kae. Ada kedobra. Langsung biar terpesona. Skincare iki koyo ngene iki lho, toner. Toner iki ngge apa iki toner iki? Aku kira paham lho. Toner iki ya dige bar nyuci muka sik, iki dige nggo cuci muka. Kayak saben kuwi. Dibonyo ini ngopo kuwi? Muka ta masak ning sikil. Di glowing apa sik lho? Iya. Yang kurang ngerti bojo lek dikene glowing. Fit terus pakai toner to. Mari ngono. Ko lek isu niki awan ini kita yo nggih sing. Whitening cream. Whitening cream. Berarti kuwi lembape ngono ya. Whitening kan jenenge whitening arti itu pemutih. Putih. Oleh bengi nggih sing apa night cream whitening night cream kan nek night karo dai kan artine siang nek night ke malam ora bengi kaya bengi karo malam padha wae to iya ha iki nang kaptus kana go jalali sik to iki lho murah piro kuwi paket paling piro ora sampe 300 lah contoh cito iki tenan iso marai putih kayak terus bojo iki dari seneng ya iya kan muka e sampai kayak mulai glowing ngono to jo mulai glowing bersinar-sinar ngono to jadi ngono gitu pelakor saiki ke pelakor kan kowe ganas daripada predator predator lho yo lomba lho pelakor ke saiki kowe ganas dari predator lho kalau anu kuwi ora predator memang kan iki ki aku pengen ayu pengen glowing kan kaya artis-artis ngono kae lho kene ayu ngono kae lho ya iya walaupun wonge elek tapi lek glowing kan ya rada ayu to heeh maling ya lha iya iya toh kayak merasa sepet kayak nah, sepet iya aku tak anu lah no capcus lah no nah iya wes kan bungkus mana cek toh tak dulu EMS dulu kira-kira gimana buka ya oke deh ya kita gitu kenapa gak cukup salah ya salah ngono tak cara nih guys saat ini pelakon gimana mana ngono jadi aku cuma gini loh mbak pokoknya saya kayak orang mandang kui bojoku apa orang apa kayak seneng ini ya aku harus mendapatkan kok ini aku harus mendapatkan apa sih motivasi nih neng dalam hati apa nih dalam apa nih ya neng anu jero atine toh terus gerang-gerang kadang kan pelakor kan terus gerang-gerang ngerti ini berbojo anu bojo dia anak orang ngecek di buat apa orang bojo ngomong nih pelakor anak ngomong nih pelakor tak kerawu di kerawu orang pisan diurap disambel dikeke lombok iki kose ya kan micin micin apa rambut ini ora usah jangan rasa enak enak itu sepanjang bah iya PR-nya dina memang aku ada pan dan nak masak sisik kenali dulu saya kan dah masak iya makanannya ini makan apa nih kasih bye.
rasa.